teman-teman. Hey guys, welcome back again to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Durian. Arep nandur durian iki. Durian iki. Wet durian, Ding. Bibit durian. Sampe niki kapan ya buahe? Tukul rong buah. Kita coba mengintip koyo alas ya. Ki alas roban. Jalane saja nih. Rabuk. Oh, dadi nandure ngono ya, gak dipendem, Pak ya. Di padung kene kaya kae. Iki lho kae. Dikedok gak? Rata apa ae, metu nek wis iso. Kono ngisore kan merasa batur. Wis bro, tak sambil rabuk. Oh, kurang atas ya. Oh, iki iya deng kuwi. Wite iki deng. Wah, godhong-godhongan iki. Oh, kene. Ndi. Ndi. Iki rapuk. Lah iya. Iki kelmu lho serap nang rene. Wah, kayak dukule. Tanam jiko apa iki? Oleh, Pak. Ada sing mateng, Pak. Akan. Ya. Menoras mengkes-mengkes. Jadi ini kebun buah naganya yang buri rumahku ya, Rek, ya. Di belakang rumah ya seperti alas karena waktu itu wes resi. Serah tau dendangnya akhirnya ngumbruk ini mari ini tak babatin ya. Soalnya ternyata buah naganya udah tukul. Oh. Padahal waktu itu tak buah bati wite, tapi kira seben mati. Nah, ternyata saya ini tukulnya akeh, lumayan akeh. Lumayan banyak yang tumbuh ya. Yang dibersih ya, ini dibabat lagi.
Ngembruki naga. Piye iki? Ngembruki duren. Mas Agus, Mas Agus, tak kayak ramban. Bukan dua pedus rek. Pedus iki jane bagus iki kayak ramban pedus ya. Hei, ya ma, ini. Oh, sama roh sama ini. Sana mau ngano pak? Laran santai terus makan buah naga no? Konangan. Nanti dah. Iki nak ngocor biang ni. Oh, diceklongi. Iya. Iki kasih dua. Oh iya ding. Berarti kena kita dibrukin lah ya. Iya wes. Aku mumpung semangat mbak Bati. Santai sih pak, kalau gak ngumpir sana pak. Mas Agus, ramban. Wah, lah kayak piye gudi nih ngunungin. Oh iya. Iki ata-ata sik omone wae. Sik ombo ya. Meter nek meter. Yo. Mosok. Kanan kirine arah-arah. Pak iki wetop iki? Hah? Iki. Kuwi nek rine. Bapak ya. Iya. Kok wesel lagi tang macul ya? Aku lek nyawang resik ini kan semangat macul. Oke pak, San, perasa aku. Oh, kayak kecut-kecutnya pelem. Oh iya, pelem. Eh! Oh, ini ikur di papat entah iki. Karin dhuwur. Agus. Ya Allah, pengatai ini lho bapak. Apa? Nagan iki. Iki apa pak? Bapat ya? Iki. Iki lho.
Oh, tuku ulan iki. Lah kok bendu iwak aku. Oh, pitik. Yo, naga mateng meh. Hah? Lah ya tas tupimu berarti. Pesan ngomong iwak lho, Pak. Enggak ngerti aku. Gane iki mulai mincup, engko rada gedhi-gedhi nyeprok. Nyeprok dikawinke. Endi? Ngkut. Ki opo iki? Wah, tak singe gugut. Iki tok bolak-balik. Nang kepet. Mumet. Ala Gus. Mas Agus. Mas Agus. Wakai kan obat, obat apa jenenge? Poka, terong poka. Jangan lupa subscribe dan like, jangan lupa tinggalkan komen.
Sky. We are heroes tonight.